Satrio Putra Manggolo, LC Proretal Audio, terima kasih. Rasane ati kang nanda segiting liya hanya aku kowe mabuk tresna Rimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban. Oh arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mringkang kuwasa. Mas pustikane ati dongaku siji tresna iki abadi. Tak rewangi tak pateni laire tresna kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Pustikane ati dongaku siji tresna iki abadi. Tak rewangi
kesempatan yen to aku sliramu isin nyawiji. Terima kasih Mbak, penontonnya luar biasa, tepuk tangan untuk penonton.